video kalau ketemu. Info casting yang Trenggalek ada, Mbak. Kamu ada konser Jasun di Iya, Trenggalek? main nyanyi yang Trenggalek main nyanyi. Alhamdulillah. Kapan? Neng iki. Neng MTS Trenggalek, Bu, MTS di. Iya, Bang Hamdan. Oke, makasih ya. Buat Dede. Buat Dede. Ini buat Dede, Sun. Apa? Kamu harus buat Dede. Sama kamu. Cakep. Buat 7 ya. Buat 7. Ya udah kuat nek buat itu. Kapan ke kelewatan pira, Mbak? Takon meneh. Tak hitungnya sing tenan, maksud tak hitungnya sing tenan. 2000, Cok. 2000 ta? Tak tekone Pak E jajal masuk. Coba Pak, kowe geger. Ya ngono. Engko ngopi ya, Mbak? Iya. Dijemput sama Kak Dewe. Jemput lah. Ya, Tapi jangan jemput depan gang ya. jemput dengar pomah. Jemput depannya bapak. Iya, jemput. Ora ada wedine aku. Awas aja, tipu. Enggak, aku request ya. Itu siapa? Outfitmu aku kaos oversize karo celana pendek. Iya. Ora bakal cukup taruh aja lali gawa topi pantai ya, sing bunder ya, topi pantai sing dhuwur ya, bunder ya. Iya apa? Dalem mek tajak mancing kon castingan. Anjir. Ya. Malah dicak mancing, Cok. Tajak ning Telaga ngendi kuwi? Telaga Trenggalek ngendi cah sing iwak iki, iwak gabus. Kok ada castingan karena wis tuku pakan oke. Oh. Doyan mancing, Sun. Oh. Sampean doyan mancing yo? Jadi Rono bermanggung langsung mancing. Jadi jemput gue langsung mancing. Ya, belum toh? Iya. Tali goci ki jare sapa teh ki? Ngelek tenan ra tali goci. Nek sekirane nek ngelek tak anu, soalnya sing kok tapi ngelek guru kowe tak tali goci. Nek sekirane kowe arek ruwet tak blokir kowe tenan. Blokir aja, Sun. Itu dia nggak bayar wifi tuh.
Iya. Delay gak teman, gak tau. Nah, iki nek tali goci tapping neh, tak blokir. Mbok follow aku ora apa-apa tak blokir, soalnya mari ruwet. Aku gak seneng sing ruwet, seneng aku sing manis-manis, cantik-cantik ini iki. Iya. Tapi cocok. Cocok aku karo iki. Apa sih ngomong? Ini hatiku dewe. Tapi aku ireng loh Mbak Rama, Mbak. Aku ireng ada Mbak. Iya ketok emang. Iya. Tapi ora apa-apa toh. Nggak apa-apa, hitam kan hitam manis, bukan hitam kotor kan? Untuk mambu sidik tapi aku. Mambu, mambu iwak ya. Jangan nunggu lah. Itu guys. Tapi ngono kuwi nek aman nanti, Pak. Nek aman biasanya dolan ngono. Kadang-kadang nek ono pasangan dolan, nggak ono pasangan malas keluar cok. Berarti saiki lagi ora nek pasangan. Iya. Ya enggak. Sampai hobinya apa tuh, Mbak? Seneng kamu nyapa? Hobi aku Hmm. ngayal. Ngayal. Masa menghayal tenan? Ya kan menghayal aku bersamamu. Ya. Ora bakal cukup lautan maksud. Tapi aku ya jenenge musisi, Mbak. Musisi ki kadang enek, kadang ora enek. Ngono kuwi piye? Kowe nek misale duwe pasangan musisi ki piye? Kadang nek rame job ya sugih, nek ora enek job ya lagi suwung ngono Ngerti kuwi. aku yang kayak gitu, aku ngerti Sun. Yang kayak gitu kan setiap pekerjaan itu kan pasti ada pasang surutnya. Iya. Ya, terus berarti gue mesti gak apa-apa nrimo ngono. Nggak apa-apa, yang penting kita itu bisa nerima laki-laki itu, yang penting laki itu pekerja keras. Nah, aku tuh pekerja keras, Mbak. Bengi bareng keras terus. Bukan yang cuma diem aja gitu kan. Yang penting gede, kata nih. Gede apa nih mas? TKT. Kat, gede cintane. Gede cintane, TKT, perjuangane. Wih, masa ini Trenggalek ini lu ngaku terang jam lah. Loro kayaknya. Ya, tuh, jauh di tengah-tengah ya, no? 2 jam aja jauh, katanya apapun diberikan. 2 jam aja, oh jauh ya. Mbak, kita itu bagaimana supaya mempercepat, Mbak, mempercepat waktu. Jadi misal kapan aku misal manggungi, misalnya manggungi esok ya atau mau manggungi esok jam 09.00, jam 12 kuwi wis bubar toh. Lah dia ketemu. Jadi jauh di tengah-tengah langsung orang jauh dengan lokasi pas ngon pemancingan kuwi. Kayak gue ngopi, awalnya dia ngopi nih kono aku orang ngesting. Gue ngopi piye jas ra. Piye. Berarti aku gak dijemput dong. Ya nang aku ben dijemput Nurjun, aku ning pancingan piye. Hah? Piye. Ben dijemput bocahku. Kowe ben dijemput bocahku, aku nunggu ning pemancingan piye. Ya gak usah dijemput sih, bela gue sendiri bisa. Ya aku gak diculik kan. Enggak. Kan aku berdilit aku paling ning Trenggalek paling teko sore engko sak bare mancing, mari ngono balik ning Wonogiri. Nek kowe arep melu ning Purwontoro ya ora apa-apa. Enakan. Iya, thank you Tio. Idol sebelah ya. Kaya udah. Just tapi Pak Bilai. Wong iki sing tak seneng itu iso anu lho, Cak. Sedikit ku merasa berdeng. Tak lho iso Pak Bilai. Kaget aku pas kae. Apa? Kok iso tak lali barang to Mas aku. Lali aku. Se. Di sebelah unit 7. Iki lho maksudnya lali to iki. Iso. Tanggal piro
Misalnya Trenggalek, emang ada sing ngomong Trenggalek iki bolo. Tenan, aku info spot casting bolo, sumpah. Spot casting bolo, please. Spot casting piye? Castingan ada Trenggalek jare bukan lho spot casting piye. Iwak gabus kuwi. Sing seneng mancing sampe ning kene Warono aku. Ajarono. Jenik aku tulung agung Ju. Ning laut, merah aja ning laut, ning pantai. Kayak ngombe es degan piye. Ning JRF. Aja larang-larang es degan aja. ngajak perempuan dibawa ke pantai minum es degan. Es degan kuwi sehat tinggo kesehatan, Mbak. Iku namanya hemat. Itu namanya hemat, bukannya green ya. Masih seger karena lihat pemandangan. Seru kuwi. Mun bilang yo sik kaya ngene sik gradal-gradal nek wis kaya Mas Denny kuwi arep njaluk ning Belanda ya tak ajak. Tak kene lagu kok ning Londo. Awake dhewe. Aku kuat gitu aja karo Mbak Bella tetep agak kuat. Paling cara apa ku jenenge dandan-dandane, apa skincare kuat aku bel siap ngadepi aku. Anggere wonge selalu support dengan apa pekerjaanku ngene ya gelem aku. Ya wis mikir Mbak Bella mikir banter jasen tenan ra yang ngomongi ngono tik. Enggak wajib. Kalau Bella itu intinya nggak akan ninggalin pasangan saat lagi susah, itu aja. Tapi sampean gak ada tuntutan, mesti gak ada tuntutan kamu harus nikah sama ini ngono gak? Nggak ada, orang Jawa kan yang penting anaknya seneng. Iya sih ya. Iya kan, Jawa itu nggak ribet loh. Apalagi aku sisa cuma sama bapak juga kan. Jadi apa ya? Berarti ya, di rumah cuma berdua tok, Mbak. Berarti aku masa mah tolong agung. Sirku sampean tak jak mah Depok kene rek, Mbak. Aku arep tuku omah kene sirku. Kenapa? Sini aku pengen rumah Depok. Di rumah Depok kan ini ada pembangunan perumahan baru. Dia ngomong kayak gini kayak orang udah mau nikah besok ya. Iya. Tapi tenan Mbak, mesti pandanganku ki aku mesti aku tak golek omah sik ning kene, nek wis di omah kan siap ngajak ngeher anak wong to. Aneh wong sopo iku? Lah bapak sampean jenenge sapa, Mbak? Wah, kepo. Ayo mancing jus apa ya yo. Info sing iki untuk sementara iki sesuk kita pancingku teko to ja sesuk iki. Aku arep mancing ning Ciliwung, ning kalen-kalen cedak ngene iki, kali cedak ngene iki. Ya. Jare banyu miling eta ya, Mbak. Soalnya nek ning Tulungagung iki pas Mbak lanang ning wedok, Mbak. Soalnya manut iline banyu ngetan. Tapi jangan tapi Gen Z lho, Mbak, banyu kayak sing munggah disanyo. Zari. Ya nek ning Tulungagung orang alor ngulon lho, Cak. Ngetan ngidul ora jos. Ya emangnya kenapa? Hitungan Jawa kan biasanya nek ngalor ngulon rapi ngono-ngono kuwi, Mbak, ora mudah. Makanya Tapi bulan apa ta sampean ki? 2000 bulan apa? 2. Februari. Yo gak setahun pas aja. Gak setahun. Ya, gitu. Ya. Sampeyan ngene rabi karo aku dinomne ngene Mbak KTP-ne, Mbak. 2003 ngono. Hah, maksudnya? Iya. Sampeyan nek rabi engko nek misale rabi karo aku ngono KTP-mu dinomne ae to kuwi dadi 2003 ngono ora keleren tahun 2000. Gini aja, gimana kalau ini 2026 aja? Gas mancing 2025 dah. jadi umur aku setahun gitu. tahun. Kamu kapan rabi, Sun? Bos Mbak, aku tak Aku wis rabi, ngomong durung. aku nek aku lamaran gue cewekku tak publish nek wis lamaran aku. Ya, benar. Nek wis lamaran tak publish nek isih ngene-ngene iki aku kan iso lumpah to. Cek pusing. Keren sih gue. Dan aku nek misalnya aku ganteng kayak Justin Bieber ngono, aku ndang cepet viral cah. Mari yo ngene iki lho ra, iku ora paling ganteng iki lho, Mas.
Nek ganteng wis kayak Justin Bieber aku. Kamu akan ganteng, akan istimewa di depan orang yang menerima kamu. Kamu mau nerima berarti? Iya. Ya lah. Orang bakal cukup lautan mangsi. Jalan-jalan ting CLS ngombe es Degar. jemput Mbak Bella eneng depan gang takut sama bapak-bapaknya. Bapak-bapaknya apa berarti? Tapi nek ngonten awake dhewe nek ngonten rame, Pak. Tapi kontennya sih sedikit ku merasa. Aku ya bisa muter-muter nunggu ya. Oh iya ta. Oh ini joget kono kuwi ya. Karo joget sing musik ngono kae. Ya. Iya wede keluar sih. Nah, nek misalnya nek sing invite kowe streamonan aku tak medun ngono. Kenapa ini undang temenin aku? Ya kasihan kamu daripada sendiri nanti ya. Aku siap nemenin. Caca lagi seneng lihat Mbak Bella lagi bengi iki terbela-bela Caca. Jadi klambine warnane ngono kuwi lho, Caca tuh membuat bersinar ya. Apa sih? Apa Caca? Caca itu pernah lho. Sampai notan. Kamu loh tadi bilangnya si Caca lagi terbela-bela. Sopo? Kita itu lagi terbela-bela. Anak-anak. Caca, soalnya Oh, Caca ini. Caca kirain Ya Caca. Allah, ya Allah. Ngomong apa mereka? Caca lagi terbela-bela. Karo aku bareng maksudnya. Bolo ta. Iya anak-anak ngomong apa Sun? Bilane Mas ngono. Ngomong dhewe ngono. Tapi kuwi sebenarnya ora tappingane Caca. Nek atiku dhewe, cuman tak lempar ning Caca. Ben kita aku nuruti Caca ngono padahal ora. Padahal aku dhewe. Eleh cangkemmu. Tadi kamu PK sama temanku itu 2 orang itu. Sing di Sing Clara mbak siap. Clara we kan dhisik ketemu aku kuwi wisan. Dhisik Clara kuwi dhisik kena prank aku juga. Oh iya toh. Dhisik tak gombali ngono ta. Wis ketemu. Urung tau. Jarang Mbak Lo aku di Jakarta. Gusti tak wedok sing tau tak ketemu iki jarang Mbak. Wedi aku wedi nek untran-untran. Makanya aku oke Caca ngomong jas ini juta wacana tapi ora wani nemoni ngono. Gak wani tapi nek kowe Kalau ada beneran yang ditemuin gimana? tapi nek kowe niat insun. Awalnya dekat-dekatan ini apa tak judulnya dah? Iya itu apa judulnya tuh guys? Awalnya pandang-pandangan datanglah perasaan. Lagunya ini tuh. Siapa tuh guys lagunya siapa itu? Cinta pertama kah? Bukan. Karaoke. Cinta Awalnya pandang-pandangan, pertama. habis itu senyum-senyuman. Oh Gama, lagunya Gama. Gama Gunta lah. Anune Jiraya. Cinta pandangan pertama judulnya Iwan Fals anjir. Siapa sih tapping Iwan Fals? Foto anjir. Siapa sih tapping Iwan Fals? Gue sih lucu gue kancaku nek sing lucu kuwi kancaku kuwi. Bawa aku iku Sun. Nek kuwi kancaku nek ngono-ngono kuwi kancaku nek ngono. Dadah. Iki apa lagu nih? Kama gizi ini Naruto ja. Iya ngerti ya. Mas Randy, maci cerit ya bola-bola sing arep ngegip cintane kok ini ya karena iki wis dina Senin ya. Iki wis dina Senin bola galeri up ya. Dan gak lop-lop apa top up ya. Ya guys galeri guys, iku lho galeri
bela ije mawar, Cok. Yo, nek duitku 1 triliun ngono tenan, Mbak. Nek aku duit 1 M ngono, Mbak, tenan. Kowe 3 sasi galerimu tak full nih terus, tenan. Selama 3 bulan ini tak full nih terus. Tak Posisinya jokin kan loro-loro. posisinya kan duduk. Iya. Iya, Boh. Se. Bukan ini, Sun. Iki. Dibilangin bukan lah. Iya. Judi Anjir. menjanjikan kemenangan. Judi menjanji Bang. kemauan kekalahan. Kalaupun kau kaya, Kehancuran. Judi. Iki pada tapping apa tadi? Wasu laun. Apa tuh? Ini tapping apa tuh, Cah? Buat dalam kurung ini tapping apa tuh ya? Oh, iki emot-emot itu biasa emot itu. Mata apa? Embo. Ada dalam kurung ya. Bibi kesindir ya. Sampai sambiran Mbak Lepu, Mbak. Ini ki udah mau turun ini. Ora jam lo, ya nak nona ada turun. Lo, gue ke alasan kayak benar aku kabur nih. Padahal sih ada ngobrol no. Enggak loh, kan ntar bisa di belakang. Ya wis nak no, kamet nak no, aku tak no. Set. Wes, Sun. Untuk sobun yo. Ya, nanti Mbak Bel aja dia Mbak Bel. Iya, makasih. Kasih Mbak Bel. Iya, kamu juga. Bye-bye. Baik. Ambungan sih Mbak, bolu-bolu jagung nuju aku mas ambungan sih, ngono muni tapi. Muni sampai ngono. Mwah. Nah, iya ning aku cah. Ora oleh bagi kowe. Mriku, Mbak. Iki ning aku, Cuk. Wingi ning aku ra ning kowe.